Tun iku temurun ana ing kota Madinah. Jumlahe iku mi'atani ana 200 apane ayate. Ada 200 ayat. Wa salasatu alafin lan ana 3000 wa khamsu mi'atin lan 500. Wa salasu kalimatin lan 3 kalimat. Bicara kalimah surah Ali Imran ini ada 3.503 kalimat. Arba'ata syara ana 14 apane alfan eune. Wadis amiatin lan 600 sangatus tisut songo apa 6 songo nggih 900 wasabatu lan 70 wasamanuna lan 80 apane harfan huruf. Bicara huruf tentang surah Ali Imran ini berjumlah 14.987 huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzalal furqan innal ladina kafaru bi ayatillahi lahum adabun syadid wallahu azizun dzuntiqam. Innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wala fis samaa. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Alif Lam Mim. Utai ma'ani alif lam mim ana ing surah Al-Baqarah dhisik wis dibahas. Sing intine tetap Allah yang Maha Tahu. Karena ini bagian daripada ayat musyabbihat. Cuma lagi ada ulama-ulama di musyabbihat itu hanya orang-orang tertentu yang tahu. Nah, termasuk Ibnu Abbas, terus sahabat Nabi. Allahu ta'ala iku la ilaha. Ora ana pangeran kang kudu disembah lan sak benere disembah. Ora ana pangeran kang kudu disembah kelawan sak bener-benere. Illa huwa ente Allah. Al-Hayyu kang maha hidup, maha gesang sapa Allah. Ailladzi tegese zat layak mutu kang ora sida sapa Allah. Alladzi wala yazulu lan ora sirna sapa alladzi tegese Allah. Al-Qayyum kang terus-terusan ngurus makhluke. Ail qaimu tegese kang jumeneng bidzati lan dzati Allah. Wal qaimu lan terus-terusan bitadbiri khalqihi kelawan ngatur makhlukipun Allah. Allahu la ilaha illahu. Tiada Tuhan yang berhak dan benar untuk disembah kecuali Allah. Berhak terbenar. Mbok Allah kita mantapkan la ilaha illallah. Termasuk sifatnya Allah al-hayyu, maha hidup. Artinya hidup alladzi la yamutu wa la yazul. Allah tidak kenal mati dan tidak kenal sirna. Artinya Allah tidak bakal mati, tidak bakal musnah. Beda nak awake dhewe. Saliyane Allah kaya dene awake dhewe iku uripe sementara. Niku nggih. Saiki mati,
sesuk sapa ngerti urip. Kuwi saiki urip wis mulai ngantuk malam poso pertama wis ngantuk sing rumokke yo ngantuk. Berarti ate. Virus apa isan. Saya urip sapa ngerti sok mati, tapi ora awake dhewe. Mbah sing ngatur kono. Wis pokoke tetep panjang umur ya kena. Umur sing barokah tenan iki. Jadi kita sakliane Allah niku wis mesti ngalami mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut, mati. Maka kapan waktunya itu tidak tahu, cuma mesti mati. Tapi Allah la yamut wa la yazul, tidak akan pernah mati, tidak akan pernah sirna. Al-Hayy Al-Qayyum maha berdiri sendiri, Al-Qaim bidati, anane dengan sendirinya, tidak ada yang memwujudkan. Nah ini kan ono nih wujudnya sebab ono sing wujudake. Secara hakiki Gusti Allah, secara majazi ya wong tuane awake dhewe. Bahkan wujude awake dhewe ning kene mergo ana hal baru. Apa? Ngaji. Gitu nggih. Nek Allah dimanapun berada itu atas kehendak Allah. Bahkan wujud zat Allah ya Allah dhewe sing. Jadi tidak ada unsur lain. Jadi jenengan iso tangkene wujud ning kene ya ana unsur lain. Niku awake dibidani niku. Wal qaimu bi tadbiri khalqihi, dan Allah senantiasa terus menerus mengatur makhluknya. Jadi selain wujude niku ana dhewe terus mewujudkan selainnya Allah, mewujudkan semua alam dan diatur kabeh. Peredaran makhluk, wujude makhluk ana awan bengi lanang wedok apik kuwi Allah sing ngatur. Mulane ngono yo kita nyedak karo Gusti Allah, pasrah ben diatur karo Gusti Allah, dipernah-pernahake. Pun Gusti kula iki nyuwun namung gadhe sesuwunan dhateng panjenengan pernah anjing kawula. Atur kelawan sak sae-saene. Kala ngendika sapa Kalabi, Imam Kalabi wa Rabi bin Anas wa Muhammad bin Ishaq. Iki durung poso wis mulai ngantuk iki. Jujur wis ngalami poso piye jan. Iki nggih malam poso. Rasane suwatu koyo poso-poso. Jujur nek wis poso piye. Wis sangot nek. Jujur ngaji soal ora jam 9 piye. Berat berat. Nazalat tumurun apa hadil ayatu iki kila ayat fi sya'ni wafdi Nasara ing dalem nerangke tingkai kelompoke wong-wong Nasara Najran. Jadi ayat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum menurut Imam Kalabi, Rabi bin Anas dan Muhammad bin Ishaq ini turun gara-gara ada sekelompok Nasran Najran. Bagaimana mereka? Wa kan lan ono sapa wahdi Nasrani Najran, sekelompok wong-wong Nasrani dari suku Najran. Iku sitina ana 20. Napa? Suwidak. Lantur ketularan wae. Supaya aku ini ketularan mbok Pak Khair, mbok Pak Halim, mbok Pak Agus sawaun alaihim. Rakiban numpak kali numpak kodimu padha sowan sapa wong sewidak Nasrani. Sowan ala Rasulillah maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dakhalan padha mlebu sapa wong sewidak mau, wong sewidak Kristen nggih Nasrani Najran. Hina selain dalem semongsone salat sapa Kanjeng Nabi al-asra ing salat asar. Alaihim iku ing atase Nasrani Najran sing akeh wong sewidak. Siabul khubrati utawi nganggo pakaian sing di weterabah. Saiki apa diwarnani abang berarti apa? Pakaian diwarnani itu jenenge apa? Kan asalnya putih.
Winter bener, pewarnaan ben iso dadi abang, kuning, jenenge winter kok Cak. Ya sebentar ya. Soalnya daripada ramal aku kita gobloke. Sablon. Semua aku enak takon sampean malah bingung dhewe. Takoni aku sing jelaske dhewe. Wa fihi man iku tetep ing dalem nasra nadher sing sewidak wong ku mau arba'at asyara ana wong 14. Apane rajulan memarani min asyrafihim saking wong muliyane nasra nadher wa salasun lan utai wong telu minhum saking nasra nadher iku kanu ana sapa salas iku akabirul qaumi penggede-penggedine kaum penggede-penggede masyarakat. Ahaduhum utai salah sujine salas penggede-penggede mau sing ana telu iku amiruh pemimpine presidene rajane terserah emanane kaum masyarakat wa ismu utai jenenge ahad jenenge presiden raja iku Abdul Masih wasane utai wong sing nomor loro iku masyiruhu wong kang ahli aweh rembuh maring masyarakat kaum wadu ra'ihim lan ahli punya pendapat tegese pemikir ngono hadis biasanya dijali rembuh wa ismuhu utai mengambil kebijakan oleh sang raja wa ismu utai jenenge sani alias masyiruhu iku al-aihim wasani sutai wong sing nomor 3 iku hadru wong alime nasrul najran wa cendekia awanya yuqalu kang diucapake lahu marisane sapa Abu Harisah bin anak Alqamah. Jadi dhisik ngeten ana wong Kristen saka Najran jumlahe napa wong sewidak wong sewidak iki dosowan karo Kanjeng Nabi. Nah, pada waktu Kanjeng Nabi sholat asar, berarti ini masjid di Madinah. Masjid Nabawi. Pas sholat asar. Ada dua puluh. Lah wong Kristen sing sewidak mau seragam pakaiane. Itu pakaian sing warna napa abang. Di antara 60 orang tadi ada 14 orang yang menjadi pemuka-pemuka masyarakat tersebut. Nah, asraf wong-wong mulya maknane apa pemuka. Nah, sewidak juga 14 cek piro? Ijek. Sewidak juga 14 cek 50. 40. Nah, biar jak matematika kok gila. Jak bahasa Indonesia gila. Jero apa sing ra gila iki? Allah. Wasarasun minhum kanu akabirul qaum. Ada 3 orang yang menjadi tokoh-tokohnya. Awas, tokoh-tokohnya. Jadi mau sewidak jika 14 jek 40 46 dijiku telu je papat telu berarti 43 ini sing rakyat jelata ya 3 rakyat jelata 43 rakyat jelata 3 niku pemuka tokoh-tokoh. Nah terus yang 14 niku napa tokoh-tokohe orang-orang yang dimuliakan mbah krana pinter itu sugih. Telu tokoh-tokoh mereka itu ahadun amiruhum. Pertama itu pemimpin alias raja alias presiden yang punya nama sapa Abdul Masih. Orang yang kedua masyiruhum baduraihim, yaitu ahli pikir yang mengambil kebijakan masyarakat itu Nasrani Najran. Jadi dijali rebu. Niki piye wis dimusyawarahno tapi tergantung jenengan niki keputusan terus saiki napa Indonesia MPR. Jenenge sapa?
Aihim. Orang yang ketiga cendekiawannya habruhum. Ya, orang pintar cendekiawan di Nasr Najr. Punya nama Abu Harisah bin Al-Qamah. Ini jumlah. Terus fakal lama mengkondawi sapa Kanjeng Nabi Al-Aihim ing Al-Aihim wa Abdul Masih lan ing Abdul Masih. Aihim niku sebagai apa? Pemikir. Abdul Masih sebagai raja, gitu nggih. Nah, Aihim kan masyhur ku Badura, urutan 1 2 ya. Faqala maqon ngendika sapa Kanjeng Nabi lahu maring Aihim lan Abdul Masih. Sapa Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aslima mlebu Islam sapa sira loro he Aihim lan Abdul Masih. Kala jawab sapa Aihim lan Abdul Masih qad aslamna. Teman-teman harus mlebu Islam sapa kita qabla ka ing dalem sak durunge sira Muhammad. Kala ngendika sapa Nabi kaditu mah ngapusi bohong sapa sira loro alias ngapusi kowe sapa isine Aihim lan Abdul Masih rajane karo menterine gampangin nggih. Kaditu mah menteri napa pendidikan menteri pendidikan. Nek Khairu berarti napa cara kene penasihat presiden. No. Sebelah sih. BSP apa sebenarnya? Apa? Badan penasihat pertimbangan presiden. Nis ngomong mulai. Kadin tuh mah ngapusi. Yang nak aku manyaka ing sira loro Aihim lan Abdul Masih minal Islami saking kegolong agama Islam. Apa salasu asya'a telu pira-pira perkara. Siji isbatu kuma siji yaiku oleh netepake sapa sira loro Aihim lan Abdul Masih lillahi maring Gusti Allah waladan ing anak. Wa ibadu datukum yang kedua kuma apa sing Jawa kuma apa sing kitab Jawa meneh paham kitab apa kuma karena sadurunge juga isbatu kuma itu dadi wong ki ngitopi napa Aihim karo Abdul Masih. Kita yang salah nih. Medun ini karek medun diunggahno kok malah medun ya, matane sementik-mentik di keterangan tuh yang liar ya. Nah, sedang habeh lis salibi oleh ibadah wa ibadat lan oleh ibadah nyembah sapa sira Aihim wa Abdul Masih lis salibi maring salib nyembah napa salib sing dipenteng ngono nggih. Wa kumalan oleh mangan sapa sira loro Aihim lan Abdul Masih al khinjira ing celeng. Aku muni ceh tok ya. Baca lu baca ini. Baca. Baca wae. Qalu jawab sapa niku wong akeh bareng-bareng. Nasromat Najr kompak jawab Ilam yakun lamun orang ana sapa Isa Nabi Isa iku waladallah putranipun Allah maafaman moko iku sapa abu utahe bapake Allah. Sebab Nabi Isa niku beribu tanpa berbapak. Ibu sinten? Ibu Nabi Isa sinten? Mawang kabeh takon ya Allah. Tak ngono ya. Dhisik diajari jak tak kesuwen mak tok.
Hebat. Ibu Nabi Isa sinten? Maryam. Ibu Nabi Muhammad? Amin. Aminah. Ibu bojomu? Repot kabeh. Wa khasamuhu lan padha madoni tegese perang mulut. Merangi mulut sapa Nasrani sing akeh wong sithik mau ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi Isa ing dalem masa Nabi Isa. Faqala mengkonuli ngendika sapa lahu maring Nasrani sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alastu ana sapa sira ana ta ora ana sapa sira kabeh. Ini cerita tapi konsentrasi. Ini karena panjang ceritanya dan menjadi sebab ayat ini turun. Dialoge Nabi Muhammad, argumen Nabi Muhammad karo wong Nasrani. Alastum ana ta ora ana sapa sira kabeh iku tak lamun ngerti sapa sira kabeh ana wis satemene kelakuan iku layak kudu ora ana. Iku layak kudu ora ana. Sapa waladun anak illa wa hayy aning hale utai anak iku yusabbihu nyerupani sapa anak abahu ing bapak anak. Qalu jawab sapa Nasrani bala iji laras estu. Kala ketika sampe Nabi alastum ana ta ora ana sapa sira kabeh iku tak lamuna ngerti sapa sira kabeh Anna Rabbana ing satune pangeran kita rupane Allah iku hayyun mau sugeng la yamutu kang ramati sapa roh wa anna Isa nasatune Nabi Isa iku yati bakal teko ali ngata Isa apa alfan rusak iku yati teko ali ngata Isa apa alfan rusak sirna es mati kalau menjadi sapa Nasrani najrot bala injil leres kalau nanti ke sapa kanjeng Nabi alastu ana ta ora ana sapa sira kabeh ana Rabbana satemene ana Rabbana iku qayyumun dan kang jumenengi ala kulli syai'in ing ate saben-saben suci yafadukan ngreksa sapa Allah ing syai' wa yarjulan ngreksa paring rezeki sapa Allah ing syai' kalau jawab sapa Nasrani bala injih nonton iku kala ngendika sapa Nabi fahal yamliku mongko ana ta nguasani to miliki sapa Isa ing Isa mindalika saking mengkono-kono kudu syai'an suci-suci qalu jawab sapa Nasrani lah mboten Nabi mboten Muhammad qala ngendika sapa Nabi Muhammad alastum ana ta ora ana sapa sira kabeh iku tak lamuna padha ngerti sapa sira kabeh anallahi satemene Allah iku layak ora samar aring atase Allah apa syai'un suci-suci fil ardi kang ana ing dalam bumi wala fis sama lan ora samar ing atase apa Allah apa suci kang ana ing dalam langit. Qalu jawab sapa Nasrani bala injih nggih ngoten niku. Semua yang ada di langit dan bumi diketahui oleh Allah tanpa samar sedikit pun. Kala ketika sapa Nabi fahal ya'lamu maqala ngerti sapa Isa Nabi Isa min dzalika sa'irun syai' illa ma 'allamahu Allah. Angin perkara 'allamahu kang bos paring ngerti ing ma sapa Allah Gusti Allah qalu jawab sapa Nasrani lah mboten ngertos kecuali napa ingkang wis diparing ngertos Gusti Allah. Kala ketika sapa Nabi fa inna rabbana maka sakjane pangeran kita yaiku Allah iku sawarakum dadekake kita bentuk sapa Allah Rabbana Isa ing Nabi Isa fir rahimi dalam rahimi ibune tegese sinten Dewi Maryam. Kaifa hale kaya apa yasha'u kersa sapa Allah. Fa ta'lamuna moko ana to ngerti sapa sira kabeh dalika mengkon sawar bentuk Nabi Isa pas ana ing rahime ibune qalu jawab sapa Nasrani bareng injih kita mboten ngerti Gusti Allah sing bentuk ning rahim
Qalu ngendika sapa Nabi, alastum ana ta ora sira kabeh iku taklamuna ngerti sapa sira kabeh anna rabbana ing sak temene panjenengan kita yaiku Allah iku la yakulu ora dahar sapa Allah at-ta'ama ing panganan wala yasakulan ora ngunjuk sapa Allah asyaraba ing minuman wala yudisu lan ora anyar teko sapa Allah al hadasa ing perkara kang anyar teko hadas. Qalu jawab sapa Nasrul Najjar bala injih boten. Kala ngendika sapa Nabi, alastu mana ta ora ngerti sapa sira kabeh. Iku tak lamuna ngerti sapa sira kabeh anna Isa ing sakjane Nabi Isa iku hamalatu matang ing Isa sapa ummuhu ibune Isa. Kama tahmilu kaya dene oleh meteng tahamil sapa almar'atu umi wong wedok. Suma wada'asu mongko nuli nglairake sapa ummu Dewi Maryam ing Nabi Isa kama tadu kaya oleh nglairake sapa almar'atu umi wong wedok. Suma gudia mongko nuli den wae panganan sapa Nabi Isa kama yuhadda kaya oleh den kei panganan tudulan sapa asabi cah cilik. Sumakana mongko nuli ana sapa Isa iku yang umum dahar sapa Isa wa yashrabulan ngunjuk sapa Isa wa yahdasulan omong-omongan sapa Isa hadas perkara sanyal sekolah omongan dan lain-lain. Qalu jawab sapa waktu Nasr bala injing ngoten niku. Kala ngendika sapa Nabi wa kaifa halik kaya apa yakunu ana sapa hada iki Isa iku kama za'antum kaya ora nyono sapa sira kabeh. Nek Isa niku lawa pengira. Nyonone kan ngoten. Fasana tuh mongko padha meneng 1000 kata. Sapa? Waktu Nasr. Jadi diam 1000 kata. Sapa Nasr sing akeh nang sudak ngono ya. Fa anzala maqnurake sapa Allah Gusti Allah min ibtida'i surah saing kawitane surah. Yani alif lam ya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ila ayatil mubahalah paling ayat kang jelasake bantahan mengguri make. Tasbitan karo tepake 5 maring perkara ihtaja kang gawe dari bisalma sapa nabi Kanjeng Nabi alaihi kanggo ngalahno Nasrul Najjar. Ini cerita. Niki cerita terkait dengan sinten Kanjeng Nabi dan wong Kristen. Yang menjadi sebab-sebab turunnya ayat kedua. Ayat 1 dan 2 dari surah Ali Imran. Nek dhisik niku ana wong Kristen Nasara Sowida do numpak unta cara jaman di Soalnya Najran numpak unta sowan Kanjeng Nabi ing Madinah. Ya. Dumadan pas tekan Madinah pas waktu asar. Tur Kanjeng Nabi pas napa salat. Akhirnya do mlebu ing masjid wae. Dan mereka berseragam memakai pakaian merah. 60 orang tersebut 14 merupakan tokoh-tokoh mereka. 14 orang. 3 orang merupakan pemuka-pemuka atau pejabat mereka. Pejabat yang pertama adalah pemimpin toraja mereka, presiden mereka yang punya nama Abdul Masih. Pejabat yang kedua adalah Masyiru Madu Ra'yin. Nah, cara sekarang yang memberi pengarahan itu berarti menteri sama. Cara menteri penerangan. Aihim. Orang yang ketiga Wong Acan Dikiawan, menteri pendidikan Abu Hanisah bin Al-Qamar. Nah, kemudian fakallama Aihim wa Abdul Masih. Terus Aihim dan Abdul Masih
berarti menteri napa? Masyirul menteri napa? Pendidikan, menteri penerangan nggih, penerangan nggih. Mbok pendidikan mbok penerangan jadi gampang mbok. Sampeyan tak jak mikir ora gathok. Ya Allah tak jak mikir ora tau gathok iki terjadi. Ora nyandak-nyandak. Niki karo rajane presiden ini Abdul Masih didhawuhi Kanjeng Nabi. Presiden sak menterimu. Bahkan lama Rasulullah aslimah. Presiden sak menterimu. Kowe mlebu Islam. Ayo mlebu Islam ben selamat kowe. Tinggalno agamamu. Melu aku manut aku. Engko tak tuntun gaya urip sing bener sehingga kowe iso urip kanthi bener ning donya iki sehingga kowe kok iso entuk ridane zat sing gawe donya iki. Nek kowe entuk ridane Gusti Allah ning donya iki otomatis kowe penak selamat urip sampai kehidupan yang kekal ning akhirat surga. Nah didhawuhi ngoten niku. Qala qad aslamna qablaka. Pancen iki Ahmad Muhammad Islamu ki lagi wingi sore. Kowe santri lagi nyantri 2 dina 3 dina setahun kok gayane ngejak-ngejak ngaji. Terus ayo ngaji. Orang tanwir ngajak wong ngetes ngejak ngaji malah wir. Dia ngaji nek sore kene kawakane kok malah kok ngejak ngaji. Jadi ngilani napa Kanjeng Nabi, ngilani sing ngejak ngakon. Wala Muhammad, sebelum kamu lahir, sebelum kami Islam, kami itu sudah Islam. Qad aslamna qablaka. Islammu be Islam iki dhisik Islamku. Sebelum kamu ada, sebelum kamu Islam, kami sudah Islam Muhammad. Terus kamu mau Islam yang bagaimana lagi kok jak mlebu jadi kok ngaji piye meneh wong kowe karep ngaji dhisik. Sangar kali. Wes, entek-entek. Kanjeng Nabi dinyanekne kolak kadipun. Dobel. Ngapusi kowe nek wis ahli ngaji. Oh nyatane kolam Muhammadun ya mandeg isone kolam Muhammad. Nek wis mlebu wis buas. Ngapusi kowe nek iso ngaji wong nyatane jak maca Qur'an ya beda. Ngapusi kowe nek iso ngaji wong nyatane kowe nyantri jaman dhisik nyatane jak bahas fasul mu'in ya mutun karo ndi. Ngono kok gaya mangelani aku ngono. Kadang itu bohong kamu. Kalau kamu sudah merasa dan mengaku mlebu Islam terlebih dulu daripada aku. Yang na'uka minal Islam salah satu asya. Bukti bahwa kamu tidak Islam, hei Abdul Masih dan Ahim, 3 hal, cukup dengan 3 hal ini. 3 hal ini yang membuktikan kowe ra Islam, sehingga kamu kok mengaku Islam bohong. 3 macam pelajaran ini yang membuktikan kalau kamu santri nahu suara fikih. Lah nahu suara fikih kok ora iso ngaku santri. Ngapusi. Ya, Jambas nahune awet i'rab mu'rab mabni wis bingung. Ngono jare nyantri awet cilik, ngaji awet cilik. Jak bahas sorope fa'alu wis bingung. Ngono kok ngaku ngaji awet cilik. Jak bahas fikih tambah di ngono kok ngaku ngaji awet iya ratok aku sinara Pak Khairul ra ono iki tapi yo kowe kabeh kok yo ngono iya kayak ngene dadi iki akhirnya ditepis karo Kanjeng Nabi ngapus telung brakore cara santri ukuran biasa nahu sorok napa fa oke jadi kaya padha telung siji isbatuma lillahi waladan. Kenapa kamu
kamu tidak bisa terakui sebagai muslim, kowe ora iso diakoni orang yang beragama Islam sebab kamu sudah mengatakan, menetapkan nek Allah itu beranak. Allah itu duweni anak. Siji. Sebab Allah Samad, napa? Allahu Ahad, Qul huwallahu ahad, Allahu Samad, lam yalid tidak beranak. Nah kok anaknya beranak? Bohong kamu. Berarti ini yang menyebabkan, satu hal yang menyebabkan keluar dari Islam. Tidak terdaftar, tidak akreditasi. Registrasi. Tidak terregistrasi. Sebuah konfirmasi. Proses yang penting sih kalau sisi wa ibadukum lisoib. Nomor 2 yang membuktikan bahwa kamu tidak Islam karena kamu menyembah salib. Kamu menyembah salib, tidak menyembah Allah. Kok ngono ngaku kowe Islam? Islam tidak mengajarkan untuk menyembah salib, tidak mengajarkan untuk menyembah manusia, tidak mengajarkan untuk menyembah makhluk, tapi menyembahkan yang menjadikan semua makhluk. Allah radil. Ini 2. Wa aqlukum ala hijr. Bukti yang ketiga nek kowe iki dudu Islam, Abdul Masih dan Ehab, kowe iki mangan daging celeng. Sementara Islam mengharamkan, mutlak mengharamkan. Lha kok enak-enakan pesta celeng. Itu menunjukkan bukti nek kowe ora Islam lo bandit tuh. Ya kowe ngaku santri ngaji cilik ditakoni fa'ala wis ngeliang. Takoni rukune wudu tambah orang ngerti. Repot. Mereka tidak gelem kalah, tidak mau berhenti karena ini merasa diizin. Qalu illam yakun Isa waladallah faman abu. Oke Muhammad. Kalau kamu bersatakan bahwasanya Allah itu tidak beranak, sekarang gini. Kalau memang Allah tidak mempunyai anak, lantas bapaknya Isa itu sopo? Sementara kuabes yang terlahirkan itu mesti duwe bapak, duwe emak. Lantas duwe bapak, duwe emak. Ada ayah, ada ibu. Ibu Maryam sepakat. Lalu bapaknya sopo? Nek pancen Gusti Allah ndak beranak. Wa khasumuhu sallallahu alaihi wasallam fi Isa. Jadi mereka terus mendebat kepada Kanjeng Nabi terkait tentang Isa. Nek mau tetap bersikukuh bahwa Isa niku napa? Anake Gusti Allah. Faqala lahu an-nabi. Tapi dengan sifat fatonahnya. Jadi kiai, jadi ustaz kudu mewarisi sifat fatonah. Terjadi debat dinake oke. Gitu. Iki nek fatona repot entek to niki. Kocar-kacir ambiar. Bubar. Wis ora jalane sing bubar teke. Jadi kiai ustaz harus mewarisi sifat fatonah karena pasti ada hal-hal yang semacam ini pasti ada untuk menjatuhkan kita dalam berdiplomatik itu ada, argumen itu ada. Dapat argumen sing kaya ngene iki Kanjeng Nabi kan santai yang jawab alastum ta'lamuna annahu la yakunu waladan illa wa yushbu abah. Oke. Kalau kamu berkata bersikeras bahwasanya Isa itu adalah putra Allah, untuk membuktikan bahwasanya setiap yang lahir itu berbapak dan beribu, siang kamu berkeyakinan nek Allah itu sebagai ayah daripada Isa. Sekarang ayo kita pikir bareng-bareng. Alastum ta'lamu annahu la yakunu waladan illa wa yushbi. Bukankah kamu tahu
Kalau yang namanya anak itu mesti mirip-mirip bapak. Iya Pak. Anak itu mirip-mirip bapak. Anak itu mirip-mirip wong tua. Mbah prilakune, mbah napa rupane. Ono sing mirip. Gitu? Mbah dideke, mbah kulite, mbah irunge, mbah sifate. Itu yusbihu apa? Anak. Ada yang mirip. Kalau barang dan tidak dijawab menuhi, mereka ngakoni. Yo nek ngono yo cek ngono. Nanti nek anak iku pasti salah sedikit banyak mewarisi orang tua kuseba bapak. Mewarisi. Mbok sifate, mbok bentuk rupane. Gitu nggih. Mereka ngakoni. Oke. Kolak. Terus Kanjeng Nabi melanjutkan lagi. Saya ingatkan, alastum ta'lamuna anna rabbana hayyun la yamut. Bukankah apa kamu tidak tahu bahwasanya Tuhan kita yaitu Allah itu maha hidup tidak pernah mati? Mestinya kowe gelem mikir kamu mengakui Allah itu Tuhan. Tuhan iku urip sing ora kenal mati. Wa ana Isa ya'ti alaihi fana. Sedangkan Isa itu kenyataan iso mati iso sirna. Bisa ikut anu saran. Dhisik ana saiki ora. Oh, lho ngene kok napa? Kok kandhane pangeran Tuhan. Kan ndak logis. Ya, sebab anna rabbana hayyun la yamut. Qalu bala. Mereka menjawab, oh jih, yo nek pancen ngono yo encen ngoten. Jadi nek Tuhan niku seharusnya tidak mati. Sedangkan Isa niku mati. Lah yen ana berarti kan ora iso nek Isa dikandakno Tuhan. Nah, ini ngajari wae cerdas. Kola Nabi terus konterannya nyerang terus. Alastu ta'lamuna anna rabbana qayyimun ala kulli syai' yafadu wa yarzuqu. Oke, bukankah kamu tahu bahwasanya Tuhan kita Allah itu menguasai, mengatur segala sesuatu, menjaganya dan memberikan rezeki. Sing ngatur langit bumi, sing ngatur menungso, awan bengi menungso, awan kerja nek bengi turu dan seterusnya, dan aktivitas seterusnya, menjaga manusia, kayak rezeki manusia niku Tuhan kita Allah. Kalau balik yo nasrul madu ngaku yo nek ngono ya pancen ngoten. Jadi segala kita, tidur kita, melek kita, apiane kita wis diatur Allah. Ya, kita dijaga, dikasih rezeki oleh Allah. Nah, tapi pikiran. Wes oke, clear. Qala fa hal yamliku Isa min dari syai'. Oke, sekarang pikirkan. Apakah Nabi Isa itu menguasai alam semesta, menguasai awak? Ngkai rezeki kowe, jaga kowe kalau bar, ya mboten. Ngakoni. Mboten. Isa tidak bisa mengasih rezeki kita, tidak bisa menjaga kita, tidak bisa mengurus kita, mengatur kita, karena kita tidak ngomani Isa. Mereka ngakoni. Qala Kanjeng Nabi terus berkata, alastu ta'lamuna anallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Oke? Sekarang gini. Apakah kamu tidak tahu bahwasanya bagi Allah segala sesuatu yang ada di langit dan di bumi itu dia sama? Apa wae sing langit ning bumi niku jelas bisa dipantau, bisa dilihat, diketahui Allah. Qalu bala. Wong nasrul mau menjawab, ya benar segala sesuatu kita termasuk yang ada di bumi ini tidak bisa lepas dari pantauan ibu Gusti Allah. Ini udah ngakoni. Qala fa hal ya'lamu Isa min dalika illa ma 'allamahu Allah. Lantas Kanjeng Nabi meneruskan pembicaraan pertanyaannya. Sekarang gini. Apakah Nabi Isa itu dapat mengetahui sesuatu yang di langit dan di bumi kecuali apa yang sudah diajarkan oleh Allah? Maka apakah tanpa apa sesuatu yang diajarkan oleh Allah Isa bisa mengetahui segalanya? Qalu, mereka menjawablah, oh tidak bisa.
Jadi sini langit yang bumi sini iso dingerti Nabi Isa ya itu yang sudah dikasih tahu oleh Allah. Kita aja iso ngerti sini bumi niki nek wis nurung dikek ngerti kalau Gusti Allah ya ora ngerti. Jadi yang sudah kita ketahui dia ma'lamahu Allah. Qala Kanjeng Nabi terus nyerang. Fa inna rabbana sawara Isa fir rahim kaifa yasha fa hal ta'lamuna dzalik. Oke, sekarang begini. Bukan sesungguhnya Allah Tuhan kita itu telah membentuk Isa di dalam rahimnya ibu. Di dalam rahimnya Dewi Maryam Nabi Isa sejak dari segumpal darah, segumpal daging murni menjadi bayi di dalam rahimnya dibentuk sedemikian rupa oleh Allah. Sekehendak Allah digawe putih, digawe kabeh kersane Allah. Fa ta'lamun dzalik. Oke. Apakah pembentukan Isa tadi ketika di rahim kamu tahu? Apakah Isa mau dibentuk kayak gini, mau bentuk ganteng, mau bentuk lonjong wajah kamu tahu? Kalu barangnya pantes sing bentuk Gusti Allah sak kendake, sing bentuk sing bentuk Isa sak kendake niku ya Gusti Allah. Terus niku kita mboten kertas. Qala alastum ta'lamuna anna rabbana la ya'kulu ta'ama wa la yashrabu wa la yahdusu wa la yuhdisu hadas. Oke. Sekarang gini, apakah kamu tidak tahu bahwasanya Tuhan kita ya, niku tidak makan, tidak minum dan tidak berbicara sesuatu apapun? Masih bicara layaknya nama makhluk. Qalu bala nggih laras. Gusti Allah ramangan, ora ngombe, ramangan kaya dene awake dhewe menungso. Qala alastum ta'lamuna ana Isa kama ummu kama ta'mul mar'ah. Oke. Jadi Kanjeng Nabi sekarang ini, apakah kamu tidak tahu bahwa saya Nabi Isa itu telah dikandung oleh ibunya? Nabi Isa itu di dalam kandungan Dewi Maryam sebagaimana perempuan lain itu mengandung anaknya. Tsumma wada'athu kama tada'ul mar'ah. Kemudian Maryam itu melahirkan Isa sebagaimana perempuan lain melahirkan anaknya. Tsumma hudiya kama yughaddu as-sabi. Kemudian Isa itu dikasih makanan, didulak oleh ibunya sebagaimana anak kecil lain didulak oleh ibunya. Tsumma kana yat'am wa yashrab wa yahdas. Kemudian setelah beranjak rada gede Isa dikai makanan, dikai sego cara kene, dikai ngombe, kemudian bisa berbicara, dilatih jalan dan seterusnya sebagaimana anak-anak yang lain pada umumnya. Qalu para Nasrani Najran iku padha nggih leres nggih ngoten niku. Qala ajeng Nabi jawab, kaifa yakunu hadza kama za'antum. Kalau demikian, bagaimana kamu bisa meyakini, bisa berpikir bahwa saya Nabi Isa niku Tuhan, sedangkan sifat-sifat Tuhan tidak ada pada diri Isa. Sifat-sifat Isa sama seperti kita manusia. Nek wis ngono, jangan kamu pertuhankan Isa. Sifat kita menungso beda karo sifat Allah Tuhan. Tuhan dengan kita hamba lain sifatnya. Sementara Isa niku sifatnya podo hamba, podo kita. Jadi salah besar kalau kamu sampai menganggap Isa niku Tuhan, entah itu dengan proses Isa anaknya Tuhan atau lain-lain. Tidak. Fasakah itu dimono cep menang cep. Cara bahasanya fasakah itu berarti nama menang cep. Ora kotik. Ora iso jawab apa-apa tela kene to. Kisinan. Cara sapa? Basane awake lho, basa kuno. Meneng cep kisinan dilatih ora iso omong. Jublek 1000 bahasa. Wis kentekan akal. Fa anzalallahu ta'ala min ibtida'i surah ila ayatin mubaharah tasbitan lima ihtaja bin nabiyyu alaihi. Kemudian dari dialog inilah Allah menurunkan surah pertama daripada Ali Imran sampai ke ayat mubaharah, yaitu surah pertama Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sampai nanti ayat mubaharah. Tujuannya apa?
untuk membuktikan bahwasanya dalam perdebatan terhadap Nasoro, Kanjeng Nabi itu benar-benar diberi kemenangan dengan senjata Quran dan sifat faktonanya. Oleh sebab itu kita niki kudu iso dan berusaha memahami Quran, ya, dan punya sifat faktona sebisa mungkin. Karena dalam kehidupan ini tidak bisa kita hilangkan. Pasti akan terjadi perdebatan, adu argumen, bahkan dengan kadang-kadang dengan sesama Islam sendiri, apalagi di luar Islam. Jadi kita harus siap. Jadi perang argumen, perang secara medsos atau secara langsung. Buat tadi, semoga bermanfaat. Barokah. Al-Fatihah.